warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, sugeng pepanggihan kalih kula Siti Nur Aisah saking SMK Islam Sultan Agung setunggal Kalinyamatan. Pawarta ingkang badhe kula aturaken inggih punika omah kobong pas ditinggal mudik. Kobongan omah barek papat kios kedadian Desa Mangosari, Kecamatan Kedungwaru, Tulungagung, Senen. Kira-kira jam 4:30 esok. Kobongan iku diruhi warga sing ketepaan liwat tok ngarep pun kedadian. Geni baduk omahe Miftahul Huda, pas kedadian omah iku pas kosong. Pola Miftahul Huda marek keluargane mudik ing Surabaya sedina sadurunge. Saliyane ngepung bangunan omah barek kios geni ya baduk lor bangfit sampai gari ragangane tok. Petugas motor kloning Tulungagung semtok rabotan langsung ngirim telu motor kloning barek lorot trek tangki banyu gawe mateni geni. Kira-kira sak jam setengah suwene kobongan iku iso dipateni, tapi petugas terus nelesi panggon kedadian sampai sak jam. Kasih penyelamatan dan evakuasi dinas PMK Tulungagung Iwan Supriyana bilang Rekno, proses mateni geni iku sempet tangan olahe sadurunge isih urip. Dadine petugas sampe kuwatir mlebu omah gawe nyemprotke banyu. Petugas PLN dipeci telat ing lokasi gawe mudhun kabel listrik. Untungnya gak ana korban nyawa ing kedadian iki. Semanten rumiyin informasi saking kula, klento usaha sisip semaring atur kula nyuwun lamutring samudra pangaksami mugi tansah pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.